cakeme. Ayo, wong Amarta senengane apus-apus. Menehi aku Gendhoga jarene isine Drupadi, jebul isine satriya sing iso nyenthik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Sing duwe satriya sing duwe caping gunung. Saben bengi nyawang kono. Caping Basunanda trumpa padha kacerma. Kotang ukuran 35. Endi manungsane? Ama Suramrata, Jamrata. Iki sapa ngaglah ning ngarep aku, Raden Werkudara? Wah, ngerti karo aku. Ngerti aja mung kowe. Bapakmu aku ngerti. Sapa bapakku? Prabu Pandhu Dewayana. Mbahmu aku ngerti. Sapa mbah? Abiyasa. Bapakmu meneh aku ngerti. Sapa? Palasara. Mbahku lisak dure Palasara, Pala Kependem. Jagat wasesane Ubathara wayah Bathara jagat Pati Wali Saba Kebon. Pati Jaya Kunjara. Sawise satata nggonku ngadhem nang ngarsane ingsun padha raja sak praptanira peketira Patih Jaya Kunjara manira piji. Ana ing ajengane manira Patih. Kawulana nun inggih diweji sesembahan kula. Sinuwun Prabu Patokol Bawursari. Tansah winanting kabagyan sowan kula tebih saking sambi kula namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji Patih Jaya Pakunjara iya. Kepiye kabare nggonira ingsun percaya mranata tata ragiting negara ing parang kencana Purwa Madya lan pusanane aja nganti kaslempit. Matur marang panjenengane manira Patih. Menawi paduka dangu bab tata ragiting praja sadaya mboten badhe nguji wani. Para kawula sami sayek seko kapti akara lungguring nusa bangsa negaring parang kencana medhaipun para diperjurit mboten kedatanganipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka temping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ingkang diremuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Dadakake suka marwata suta penggali ing manira. Ora liwat prayogakna nggonmu ngadhep ana ing manira ya pekenira Patih. Sampun boten kirang prayogi. Syukur, syukur. Tatanan para wadyabala parang kencana. Aja nganti ana ing padha sahur manuk. Jeneng ingsun Nedya mbabarake wigatining parepatan Datulaya ing ri kelungguhan samengko iki Pangeran Patih. Inggih. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun merengkang saking pernatan paduka. Sinuwun. Sedaya badhe mastuti sabda utama paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Patokol Bawursari. Dadake suka birawa manira manah ingkang kaya mengkono. Inggih. Prayogane nggon wulangga Patih. Sampun boten kirang prayogi. Senopati Jaya Sudarga. Wonten timbalan ing ngadhep menapa sinuwun? Miji dhateng ing rayipun Senopati Jaya Sudarga. Sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Senopati. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Tansah pinanganing kawidadan ring sami kala sowanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga. Namung keparenga kula aturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuhun Prabu Patokol Bawursari. Heeh. Ingsun tampa gawe
Bombong tiasa ingsun Pati Jaya, anu sapa Senopati Jaya Sudarga orang liwat prayoga nonggol mengadep orang ngarasan yang maniro apa Senopati sampun buten kirang prayogi diweji sembahan gulo yo ojo kaget kang dadi ati niro marmoto apa kang dadi wigatine dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbabang perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datuloyo praja ing Parangkencana. Aja nganti tumpang sanggonira bakal nampa sabdaning manira mara diage telingno karnanira kara ana. Aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Patih. Dheriki. Malah kemejut raos sing manah kula diweji. Dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun kepareng ambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga. Miwah ing abdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika. Gusti kula ingkang sinuwun. Mengkono ya. Sejati kang pranyata ingsun ngrawake para pandemen wayang ringgit purwa dadi ratu yang tenan kata-katane kudu pas ya. Ingsun ngrawake para senopati gegedhog samaladuk ana ing negara Parangkencana iki sayektine ana bab ing bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna. Inggih. Mula aja nganti duna dungkap panampanira. Ingsun keparangake rada cemaket, rada caket nggonira sowan. Senopati Jaya Sudarga lan Patih. Sapa kowe mau jenenge? Jaya ku. Jaya Kunjara. Lalen kok ya ora apa-apa. Kene-kene dikepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganake pasewakan droning Datuloyo praja ing Parangkencana. Mekaten Dhi. Ingkang rayi nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna. Eh nadyani abdi kepatihan. Nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna. Mastuti sabda tama paduka Gusti kula Prabu Patokol bawarsaring Parangkencana diweji. Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan jinipun. Patih Jaya Kunjara wonten dawuh jinipun. Wus sawetara panjenenganipun ngasta bawat pemerintahan negara ing Parangkencana. Sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana. Sing maune ora duwe katon saya rekoso. Mesinipun katon mindak gesangipun. Sirku karepku muni ngono. Ning penampamu piye? Katon sasa ya rekaos diweji. Mula aku ora iso omong karo kowe rada maju ndak engko salah tampa. Wis ninggalake rasa rekoso, maksudku ngono. Mekaten. Uripe padha enak kepenak, sandang pangan sarwana. Uripe sarwa kepenak. Apa sing ditandur bisa dukel ngrembaka wawane ngrembuyung gegodhongane wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambiwara ora ana ingkang padha kuciwa kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak mula ora jeneng mokal nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu Sawa Padoko Bawursari tepuk tangan. Panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundhak becik, sarwa mundhak apik. Nayaka-nayaka sing wani nenggokke dawuh ing wong mesti bakal tak copot kelenggahane. Nayaka sing gaweane mres uriping para kawula tak lereni tak lebokke paku jaran. Aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine, ora mung cukup suci dalam debu. Iki
ning suci lahir lan batine. Inggih. Nindakake perintah ratu kanthi tuwaju. Mergo ngene teh. Sentosa sentosaning negara kuwi ana telung perkara. Menapa kemawon diwaji? Ratune apik? Inggih. Nayakane becik, kawulane mesti bakal sumuyut marang pangraing ratu. Ing ngangga kalih. Nayakane apik? Nindakake perintah ratu ora tau weya marang dawuhing ratu. Kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3. Kawula sing manut pranataning praja. Kuwi ora kok sarana dipeksa ora. Ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Mongko parang kencana kene negara wis sing sentosa lair lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pranataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Inggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara parang kencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangareh praja namung sekedhap kemawon. Teka kawontenanipun praja parang kencana kados mekaten indahanipun menika. Ingkang kinarya dasar menapa sinuwun? Kowe ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakale tak paringi preso. Jaya Sudarga, nek negaramu arep kepengin apik, negaramu kepengin becik, pemerintahmu kudu kaya ngene iki. Ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bawa pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging, inggih. Leku dadi ratu nang negara parang kencana ki tak rasa-rasake gutang. Liripun kados pundi? Jebul sak pancen kowe wong pinter tenan, Jaya Sudarga. Kira-kira apa sing kurang menggaing sun lenggah dampar keprabon ning parang kencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun kliwat. Bondo dunya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diwaji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dereng mangertos. Pate, wonten dawuh. Ngerti ora kaya apa sing kurang? Nggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindra. Bener. Bener. Apa ta sebabe kabeh do guyu? Mergo ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya, Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa. Apa dumeh sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti? Ora. Kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti. Entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu, RT wae ora iso. Inggih. Mergo ora ketekan bejane, ora ketekan ketrimane. Ning wong kaya bab, anu sapa jenenge iki? Patokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih. Adile Gusti sing kuwasa. Nadan rupaku sarwaku jiwa, nadan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi merga saka peparinge Hyang Mahanasa. Mula kowe aja meri. Arepa gagah kowe, arepa gleleng kowe, ning kowe tetep ming sak ngisor kuwi mempak ming pate. Ming tanggo keset dasmu ming. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar.
ora tau nesu. Kowe ngunekke aku dengan kata-kata aku ya ngunekke gendhi dengan kata-kata. Kuwi jenenge wis dro. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedheng lenggah dampar menika kathah para nayaka ing sami kresik-kresik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa. Nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Monggo wong hibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi najan aku ora omong, aku ora ngopo-ngopo, aku lagi metu rai kutho do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Heeh. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medani-medanke. Medani-medanke. Maksudnya men wong liya padha wedi, ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medani lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat dukuh, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Ning nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak, ha kuwi malah masyarakat ora wedi. Wekasan oke sing do cedhak. Paham ora wae teh? Ngertos niku. Esuk nek ora ngrupak-ngrupakke ratu ya. Inggih. Tugel gulumu. Iya mboten. Mboten jinuh. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku isih rumangsa kurang? Ha iki. Do nyawango dampar sisih ku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Mongko sing jeneng ratu kuwi kudu nyanding paramet. Kersanipun kuwi lho sing mau wedok dadi ratu kuwi lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramet. Prameswari, ngono. Prameswari kudu rungono. Mongko ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, mongko Prameswarine ayu Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari? Kowe pindho lho kowe nyek aku pisan. Kula menika namung nyuwun pirsa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekke aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku. Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe teh. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening sinuwun Prabu. Menapa widodari? Wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa jejer kalian widodari ping telu. Kok ping telu dos pundi? Saiki takono wong sak donya lek ratu semene kok gagah pideksa iki cara ngendi aku tak takon. Aku iki nek tengok kaya ember dikurepke. Iye sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumahing bumi krepe langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggaliku. Dhewe Sudarga, inggih wonten dawuh. Rungokno. Telung dina kepungkur aku ngimpi Dhewe Sudarga. Dinten menapa? Telung dina kepungkur Selasa Kliwon. Tigang dinten kepengker menika Kamis. Iki nang dunia pewayangan Dhewe Sudarga. Aja tok padake dunia nyata. Ecok-ecok men. Kuwi melu patih kok tak tugel gulumu sisan. Oh iki, iki. Iki, iki. Selasa Kliwon. Selasa Kliwon aku ngimpi.
tanpa kan nyono-nyono nalika aku nedheng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing parang kencana. Inggih. Ana wong wadon sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadoan iki tak kinting-kinting kedhek iki tak kinting-kinting kedhek. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Loh, lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Loh, apa jenengane ingsun? Langsung alah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa supados kula suwita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak. Menapa tak candhak tangane? Drupadi tak candhak tangane iki ora bongo. Nggih. Biasane wong wedo nek dicandhak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Iye, kuwi ora. Malah tanganku diputer balik kempit nang nggon kelek. Wiradala. Impen kok iso cetha, ora sangayal to? Iye. Aku terus mlaku bareng karo Wara Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana, mlaku bareng. Waduh, bobongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datuloyo. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasane ati berbicara lewat mata. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Teh. Nggih, nggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi. Bakso kawi ya. Iya, wis ta. Amripat prodo mripat tempo terus tukul rasa tresna. Wo teng teng teng. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong warue lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu anggo jiwat, agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg tanganku loro-loro ditampani kedaton. Aku dawuh mban, mban tebai kasure. Mban krekat nebai kasur Drupadi aboboke ngono. Inggih, inggih. Kowe kuat ra neruske critane? Kiat, kiat. Kowe ora kuat tak ajar lho. Mboten, mboten. Kisahe crita iki saya suwe saya wuh nek ora kuat ati sama duk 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 duk. Bayanganmu tekan dindi. Iya, iya. Barang tak sareke nang apa jenenge? Nek kasuri basane apa teh? Tilamrum. Tilamrum. Aku terus wiji. Aku terus alon-alon jajari Wara Drupadi. Inggih. Maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer. Rekae areng ngrekep Wara Drupadi areng meluk Wara Drupadi, guling tak uncalke tiba ning kompor. Pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul. Emban ki doteng sliri nang pinggir amben kae. Lajeng aku nglilir teh. Ah, duh. Gelaku tanpa upama. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo Wara Drupadi teh. Tak gak iso lali, gak. Gak iso lali teh. Gumana mosi ana maningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinangling. Neng kono kaya ana pasuryane Wara Drupadi. Mripate gedhe banget kae. Terus ngedepi aku kling ngono.
bubar konsentrasiku. Inggih. Aku nek tengok-tengok nang kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku. Cecarawa. Inggih. Kuwi ya suarane Carawa Malik kaya cengkoke Wara Drupadi. Nek aku ndelok korden kena angin, kuwi ya kaya jarike Wara Drupadi sing kena angin. Wis pokoke apa-apa tak sawang kaya Wara Drupadi. Iki mau nek aku ra eling kowe tak kecup wae. Merganipun kowe ya kaya Wara Drupadi dandanateh. Tambahan ana brantal ing atiku teh. Srana kowe budhal ning negara Ngamarta. Wara Drupadi jaluken. Nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake, kowe ora iso mbayang Wara Drupadi tekan ngarepane Prabu Patokel Bawarsari. Tak tugel janggamu dina kuwi uga teh. Prasto dapat kok Gusti kula ing sinau iki lalon kula nyuwun pamit madhal pasilan. Badhe mboyong Dewa Wara Drupadi katur paduka Gusti kula ing sinuhun Prabu Patokel Bawarsari. Surtinti ngati-ati duga-duga digawa. Ngati-ati aja keri. Sluman slumun slamet demit ora ndulit setan ora doyan. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Tak balang boto saka kene. Muga-muga lestari nering sambi kala ya. Jaya Sedarko. Mriki nyuwun pamit jenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gawa sak pirangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa. Mriki nyuwun pamit tambang pestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sedarko. Tak antu-antu Praptanira Jaya Sedarko. Mriki ngestakaken dawuh. Kira-kira pirang dina ya lakune Jaya Sedarko? Wah. Menawi saking garing parang kencana mriki dumugi tanah Jawi menika tebih. Udah kawis saged setunggal bulan. Waduh. Selak modar ning enteni. Mongko tresnaku wis makantar-kantar kaya ngene kok kudu ngenteni sesasi teh. Piye teh? Aku wis ora kuat ngampar daning kanan kasemananku. Inggih. Kula aturi sabar sawetawis sinuwun. Jan wis Ameng ketemu nang impane kok iso kaya ngene lho rasaku kaya wis tenan-tenano kae. Inggih. Mugi-mugi Senopati Jaya Sudarga saged amboyong Wara Drupadi. Nek nganti gak bisa. Tekan kene tak tugel gurune Senopati Jaya Sudarga. Inggih. Menika sumanggaken Paduka Purbawasesa. Piye ta iki cari kesibukan apa teh? Supaya aku yang ngenteni Jaya Sudarga ki ora patiya kesuwen. Iki kira-kira dhewe ngapa apike? Inggih kula nderek sinuwun. Nanggap limbok cangkek patre. Menika ugi prayogi. Kowe tak keparengake jajah desa Milangkori. Ngono? Inggih. Golek ana limbok cangkek sing apik. Ya, sendika ngestakaken dawuh. Kon rawuh mrene njaluk opah pira tanggape nglipur atiku nglipur masyarakat Parangkencana nglipur kabeh kulawarga kedaton Parangkencana. Wangkat kula mbinjang menapa? Mangkat to dina iki. Dina iki ngestakaken dawuh. Teh sampun sinuwun. Welah ya syukur. Saka ngendi iki? Apik ora engko tiwas bayar ora apik. Sae sinuwun menika sampun kondang kawenang-wenang. Dumugi wonten ing menapa menika siaran-siaran saking internet entek internet nggih ngebaki ing menika. Wo ya lumayan apik. Sing arep saka ngendi? Menika ingkang ajeng kula manggihaken saking Nata Yudan. Jenenge sapa? Ingkang nembe viral sak menika naminipun Prastiwi. Oh, aku tahu nonton sing wong tuwa begijikan kae ta iki. Inggih, kasinggihan mekaten. Ah, sing lemuhi sapa? Menika saking Kulon Progo naminipun Tatin. Wah. Lumayan
Pirang prasti kuwi ya? Nggih, sinuwun. Umurmu pira? Isa menika nggih sampun 50-an langkung. Oh, kowe sing sok nyanyi liwung cenanangan kae to. Nggih, nggih. Iki ngene ya, Pras. Aku ki nunggu rawe Wara Drupadi. Monggo tak kongkon Jaya Sudarga ki supaya mboyong Wara Drupadi. Ah, jarene patihku. Kowe iki paling ora perjalananane 1 bulan penuh neng tanah Jawa. Mula kowe tak tanggap nembango sesasi. Aja pati-pati laran nek urung sempal cangkemmu, Pras. Pira omongno kontrake ra masalah. Aku ki Nalendra Sugih Bandha Bandhu, Sugih Brana Picis tak kontrak kowe. Nggih. Nggih kali adik kula Tati nika. Nggih, kula nderek kepawon. Hajeng kersanipun pitel. Pira kowe matur karo aku pira? Nggih biasanipun sekali pentas menika piyai kali menika 8 juta. Kuwi karo dilatih diesel. Niki panjenengan dipun keparengaken ngawis. Wong loro 400. Jarene Ratu Sugih kok nyang 400 ya gelem ora? Hah? Duit Nalendra kuwi murah kapi lho. Lah nggih pun nderek, menawi ngaten mboten 200 kali 100 tiang kali. Ah ngono jenenge kowe ngabekti karo nyotak manjeri selawe sik. Nggih. Matur sembah nuwun. Engko nek genepe nek wis rampung. Nggih, matur suwun. Selangkung niki piyak tiang kali wong loro. Oh nggih kali adik kula. Heeh. Wis ngono ya? Nggih. Aku tak nonton ning ya kuwi peraturan nang kene iki. Kowe nglimbok cange Pratiwi Rotatin. 10 menit ra guyu aku. Tak bandem botos kok ngisa. Yalah, payu 200 e kok ngameng nyawa ya nek. Iya. Iki jane karepe piye kok kahanane jejer wis kaya ngene. Iki mergo aku mumet tenan. Bagong Ratu iki nang ndi dijaluki wae. Mongko penontonku ya mengku aku kuwi. Nek ora digawe beda ngene iki kok ndak mung dibedheki. Nggih ngaten. Wis ngono ya, aku tak nonton nang isor kowe sing apik. Biasane metune nganggo apa metune? Prastiwi kowe biasane metune nganggo apa? Aku nek umur 50 luwih ngono wis metu dhewe kowe pisan. Nggih. Biasanipun ngagem menapa, Mbak? Nggih, biasanipun ngagem lelagon-lelagon dangdut. Ah, wis ngono. Ya ta ya. Kowe karo aku semingkir men dibacutke Prastiwi karo Tati niki. Nggih ngestaken dawuh. Kanca-kanca pengrawit mriki rak nggih sae-sae to. Aja ngeceh kowe. Padake juara siji kancaku pengrawit ki. Juara siji Panjat Pinang. Mboten nonton sambung rapetipun kalian karawitan kok panjenengan menika. Tak jaluk karo abdi ku pengrawit ya. Nggih. Karo digayengake. Nggih. Sing kang wis kejibah maju ya terus maju. Nggih, wis tak kendhau. Sinuwun. Menapa mboten mawi gendhing kundur ngedaton. Wis rasa langsung mlebu dangdutan wae. Aku ya seneng kok. Oh nggih. Waton sing dandu-dandu Jawa ya aku seneng. Nggih. Monggo dipun aturaken. Ayo pengrawit di pengrawit parang kencana iki Prastiwi Rotatin diringi iki men supaya nglipur atiku kanggo nunggu Wara Drupadi. Tukuk. Wonten dawuh sinuwun. Bilung, wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengko kaget rasaning atiku. Nggonku sowan marang rasaning Sinuwun Prabu Patokol Bawursari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban kok. Nuwun sewu. Entuk kewajiban apa? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal bedah negara, ora bakal ngrangket ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi mboyong putri kok.
Boyong Putri, yo. Boyong Putri pundi? Sang Prabu Patokol bawa saya sembanku. Gandrung-gandrung kapinangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang pewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadhawan suwe lumrap ana negara Ngamarta Boyong Wara Drupadi. Mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku, Gok. Yung. Lung. Heh. Sinun Prabu sembahane awak Dewi Prabu Jaya Sudarga arep nyuwun Dewi Wara Drupadi. Kandhani sing apik-apik. Wong sing jeneng ora dong ki wajibe dikandhani. Dipadene dikandhani berguguk utawa waton ya wis ora piye-piye ade ora kleru. Ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan prisa kaliyan Wara Drupadi? Wara Drupadi putri Ngamarta. Nggih, statuse sampeyan ngerti mboten? Tegese piye kuwi? Wara Drupadi niku sampun mboten legan mele. Ning niku wonten ingkang mengku. Wara Drupadi niku garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa niku pengarepe para Pandhawa niku ratu negara Ngamarta. Nek sampeyan arep boyong putri kok putri sing pun kagungan garwa niki mengke wurung ora wurung mesti dadi pasulayan kurang-kurang bejane dadi regejegan. Merga Wara Drupadi niku wis duwe bojo. Kula ngertos nek Sinun Prabu Puntadewa niku nalindra sing lila legawa lair trusing batin. Nuwun sewu, nadyan to dijaluk bandane. Nadyan dijaluk pati uripe kanggo kabagyaning wong liya, Prabu Puntadewa bakale ikhlas. Semanten ugi bab garwa. Nek pancen sampeyan niku ngersake tenan, Prabu Puntadewa niku bakale maringake ning sing Drawasi adi-adine. Adine Puntadewa sapa? Werkudara, Janaka, Nekula, Sedewa. Niku nyemelangi kabeh. Mongko durung mengkene teng mriku wonten sedulure lanang Nalindra Ndarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Durung mengkene teng mriku wonten Nalindra Mandra jejuluk Prabu Baladewa. Niku ratu-ratu sing ora tau negarane ketekan mungsuh merga kondang Digdaya. Nuwun sewu, sampeyan ya wis saguh diutus Boyong Wara Drupadi. Aku wis saguh. Monggo Sang Prabu Patokol bawa sari paring dawuh nek aku gawa orang gawa Bali utawa orang gawa Boyong Wara Drupadi bakal ditugel janggaku kok. La. Kowe iki senengane ngono kuwi apa? Ya neruske kowe ndak serai ra kompak kok ya, Kang. Iya. Sampeyan pun saguh. Wis. Waduh. Lah terus pripun? Mula kowe tak undang tak kon nuduhke menyang ngendi papan dununge negara Ngamarta. Yen wis ngerti negara Ngamarta, kowe ora usah melu-melu, Gok. Tak suwune dhewe. Yen wong-wong Pandhawa ora menehake negara Ngamarta utawa Wara Drupadi tak boyong marang negara Parang Kencana. Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon. Ampun pisan-pisan wani kali wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. Nek sampeyan nekat wani kula kali bilung mengke rekoso nggawa mayit. Mayite sapa? Mayit sampeyan niku. Mergo ra urung sampeyan mesti tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. Mergo wong Ngamarta niku digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Tinumbak bengkong sinuduk putung. Jinegal ora iso riba. Ginebruk ora ngrasake apa-apa. Niku wong Ngamarta. Nek sampeyan wani bakal meksa Boyong Wara Drupadi ora ngalah nggih sampun. Sampeyan nyuwun weling kali kula napa teng isor cungkup napa teng isor semboja. Gok, nun. Nek tak pitung-pitung ki omong wis ora tekan gone. Nggih. Kowe manjing kampungku, Gok. Nggih. Tuduhna dalane negara Ngamarta.
Prabu Puntadewa saandane adi-adi ini kabeh para Pandhawa rampen iki Wara Drupadi sungsang bawana bali ngatos-atos sinuwun yo kok. Koko Prabu jimat semban kulo, Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwarawati, Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu pesasat kadidilu mampeng wanci peteng kepapak obor sastra biar padang terawangan manaipun ingkang rayi ngamarto. Yayi pengajaping manah namung daya-daya prapteng negari ngamarto. Sasampunipun ingkang raka tumuli sowan wonten negari Ngamarta, dinten sak mangke menika lajeng kepareng kula cumadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun Dri Paduka andangu dhateng pisowanipun ingkang raka, Yayi? Eh, Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka pun mandura Tadawadana. Nalika semanten anyareng iku kula sowan dhateng negari Dwarawati, kedadak Yayi Prabu nembe badhe bidal dhateng negari Pandhu Ngamarta. Mila tumuling keng roko yang manduro, nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Inggih Koko Prabu mboten dados sabab saking menapa. Jernyatanipun menapa ing badhe kula aturaken dhateng Koko Prabu Dwarawati. Menika mboten babakan ingkang siningit lan saged kapireng dhateng sinten kemawon Koko Prabu. Alah dalah mlai ngaten tumuli kababarna. Menapa wigatosipun Dri Paduka Yayi Prabu Amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika? Inggih, Yayi kepareng kula cumadhong dawuh. Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana pawarta sumebar warata saindenging Praja Ngamarta, malah sak mangke sampun kapireng wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta. Bilih pono kawaning Ngamarta Kyai Lurah Semar Badranaya nandhang raga. Tegesipun nandhang sakit. Monggo kathah sami mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saliring usada. Sampun boten kirang-kirang inggihipun sami ngrawuhaken Brahmana Winasis sewa sugata miyang para nimpuna supados maluyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya parandene gagar wigar tenantuk karya. Mila dinten samangke tumuli ingkang rayang ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugia suka palidhamar dhateng para Pandhawa. Utamanipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang. Bilih Pandhawa menika mboten saged pisah kelawan Kakang Semar, menawi ngantos Kyai Semar sak mangke nandhang ruga tuwin kelajeng-lajeng madal saliring usada. Ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu. Kresna hakangku. Werkudara piye? Mula kang sangka kuwi netepi tembung Gandeng Kresna kakangku minangka dadi kusiring para Pandhawa. Lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro. Siji Kresna, loro Semar. Nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Nanging tumrap Pandhawa, Semar kuwi mujudake sawijining pamomong. Kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar? Luwe-luwe Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa. Mula yen to nganti Semar ora bisa waluya, iki dadi jalaran bakal ringking para Pandhawa. Mula Kresna kakangku diatri rawuh ana ing negara Ngamarta. Sayekti ora ketang sithik paringa pepadhang lumantar pangandikaning Kresna kakangku. Piye carane? Lan srana apa ing kudu katindakake supaya Semar waluya nirmala jati jati temah mulya. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segoro, aku ora bakal selak waton dadi sarana waluyaning Kyai Semar Badranaya. Semanten ugi kula Koko Prabu,
Kulo ugi mboten badhe selok nadyan kadawan manjing tumangan. Kulo sagah nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya. Kok ora, Bu? Nadyan ingkang rayi pun kembar sematen ugi. Nadyan kulo kadawan beto barang ngawrat tuwuh lumampah ingkang tebih. Waton dados sarana walinipun Kyai Semar, kulo ugi nderek, kok ora, Bu? Jagat Dewa Batara, kok ora, Bu? Nggih. Kados pundi menika? Kasarusuhanipun nenggih Prabu Jaya Sudarko, nerpebek, nerpebek. Koko Prabu, dereng ngantos purnanggen kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan. Nitik busananipun menika wujudipun Nalindra. Yayi, tumuli katimbalana, menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau? Menawi namung badhe ambebutek kanthi tentrem negari Ngamarta kedadipun singkiraken. Inggih Koko Prabu, kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Nok-nok Yayi. Kesana sampun wonten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Kisana? Nggih, nuwun amit pasang kali mantabi. Dina bena ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Kula menika abdinipun Nalindra saking Parang Kencana. Nadyan kula menika ugi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parang Kencana. Ingkang jejuluk Prabu Patokol Bawursari. Inggih Prabu Kacepot. Inggih Prabu Kolosreng. Prabu Patokol Bawursari. Nonton. Lajeng panjenengan sinten? Nami kula pun Jaya Sudarga. Jaya Sudarga. Nggih, kasih ya. Menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma? Mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Nah ingatan boten geser. Anggen kula sowan kraya-raya ngangelang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggih. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha nggih, menika ngaten. Mugi dados ing kawulingan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawursari nggih Prabu Kacepot. Inggih Prabu kula Srengkala wau gandrung-gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan Prameswari. Mila dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados woting penggalipun sinuwun Prabu Patokol Bawursari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun. Sowan kula ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten suka lelaning penggalih. Dinten sakmangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parang Kencana. Badhe kula aturaken sinuwun Prabu Patokol Bawursari laning mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepot menika kala wau badhe winengku garwa minangka Prameswari negari ing Parang Kencana sinuwun. Jalan sekertaning bawana iblis lanak babak anglayoni jujul anusin ala menungso sing nyelo-nyelo gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jeneng mamungso lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula tepungke yen kowe durung tatepung karo aku kenata mandra Prabu Baladewa waning pintu asi jaladranom kakrasana sinuwun mandura ya dasar pranyata kowe sapa Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka merpeki dateng jasad kula? Baliyo, kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Bawursari. Ya Prabu Kacepot, jagat iku ora mung sagodhong kelor. Digelar jembar, jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi kok lancang ngucap Ratu Gustimu bakal boyong marang Wara Drupadi. Apa ora melek pripatmu ora apa ora krungu kupingmu? Yen to Wara Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darma Kusuma. Yen Ratu Gusti Prabu Kacepot mau bakal mboyong Wara Drupadi tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Mula saiki kowe bali yo. Mumpung durung tak potheng-potheng kuandamu kowe bali yo.
kaya jeneng tangki kampurkaning Baladewa. Kaya aja gawe urup-urup marang atine Baladewa, kaya ora ngerti nata mandra nang nesu piye. Mula pikiran. Pikiran kudu bakal mboyong karo Drupadi. Iki mengenai nganti kau ragam balik kriwian tadi kerocokan kekuyon tadi tangisan ngecah apa lah tandangi wey. Walah dalah. Apa dianggap aku gampang digertak no babi? Wis dadi anteping pikirku yen pancen Wara Drupadura diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali wis ditugel guluku. Luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus, bagus. Tegese kowe wong kendel. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jireh getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita. Nadyan dewa mudhun wae ora bakal wedi. Iyan tau parangi karepku ini boyong Wara Drupadi. Sudarga, orang parang. Tak kaya saya baru perang. Tak kaya saya baru perang. Sapa yang cilik gede ini sungguh kadek tening Baladewa menang boyong Wara Drupadi. Kau iso nyempal bebau yang kiwa tengen Baladewa Drupadi boyongan. Walah salah. Iyan ngono ngendi papane wong netre kadek dayan. Antara ini aku harus Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa. Lakon aku nyempal bahwa kita tengok ini Baladewa yang itu bisa membayang Wara Drupadi. Aku kian cangkep nusorak nantaran paling-paling jajanan nantang karo Baladewa orang ngerti mana nonton mandiru Prabu Baladewa parang gue tinggi kio ngakirat pengen modar merupot gue semengkean su Koko Prabu. Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Nggih. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun priksa nek Drupadi menika garwanipun Jaya Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo wae ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojo wae tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Hus, cangkeme. Perku durung jong awu gawar ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Yai Prabu Darmakusuma. Mergo gering tresnaku karo Yai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ngucek-ucek katon remaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib belani. Kowe ngerti ora, watake barep. Aja kok bondo donya. Aja kok bojo. Nyawane dijaluk wong, dienggo kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar. Dewi sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka, kalukengrat yen barep kuwi getihe wae putih. Mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa kowe ono sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dateng Nalindra menika. Yayi. Dipun reksa karajanipun Jaya Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Jaya Prabu Darmakusuma ing tasipun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari, prameswari dijaluk wong kok diweneki menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor. Asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga, kula nyuwun panjenengan medal jawi, kula nyembadhe ngajar Jaya Sudarga balat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh. Kula nyuwun paduka kepareng wanyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan mboyong Wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun. Kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila Wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh nggih, ngestaken dawuh.
Lilanono kula tak ngoyak pelajaripun kau Prabu Mandura kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarko dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun kau Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara menapa piyambak mboten saged Werkudara? Iya kowe melu ora? Melu lho menika Werkudara kowe melu kok Janaka? Wonten dawuh melu ora? Nderek lah Werkudara kan Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho Werkudara opo? Kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo aja goroh kowe mesti arep jotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Jotosi ora? Ora. Janaka melu jotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu. Tenan, tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura. Ora ngono to Janaka? Inggih. Iya to Werkudara? Iya. Lemuni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku arep duwe niat jotosi nek arep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu. Inggih, inggih kula mboten badhe wantun dura. Menawi ngantos panjenengan jotosi Jaya Sudarko mesakaken. Oh inggih, inggih kula ngertos Jaya Sudarko namung ijin. Menawi dipun kroyok tentu-tentu pecah. Mila kula iki gadhahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarko. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun nganti Werkudara Janaka. Werkudara? Nggih. Melu ora kowe? Melu ya iya. Ya. Aja sok kaya ngono ya, Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih, Koko Prabu. Kula mboten badhe wantun dura dhateng panjenengan. Aku ngerti. Koko Prabu Kresna, Werkudara, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesti adat sabene sok ngrasani aku sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku mergo yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging inggih isnaken dawuh aja kaya kakangmu inggih lha menapa Koko Prabu mboten duka dipun apusi ora apa-apa aku ora bakal nesu malah tak apura keluputane kabeh duh tobat wan Koko Prabu menika nggadahi pambegan kok kados mekaten to. Kula nika kok pengen kados panjenengan, kowe dudu aku lan aku dudu kowe. Pambegane dhewe-dhewe. Inggih, wis tak kendhau. Lajeng para paduka, aku tak ketemu karo Wara Drupadi. Ingkang wigati Wara Drupadi bakal ndak caosake marang Prabu Jaya Sudarko. Menika ingkang garwa lho, wis to, kowe aja ngeyel. Kowe arep melu-melu kakangmu. Oh inggih, inggih. Wis tak kendhau. Ora tak jak blonjo kuwi. Nggih, wis monggo kok ora bulo dereken. Ayo kembar mlebu jroning kedaton. Semawi kula dereken. Setan strayoli binatang September, Oktober, November. Panus maning jajalanan beripun. Aku wis sowan ning Ngamarta, nggih. Kabeh aturku wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Sinuhun Prabu Darma Kusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga napa. Aturku yen to Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kandhe kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa. Ngunek-uneke karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan parane bilae didupak raiku nganti kontra saka Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa.
nek sinun Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bondo donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. Mula kundang getihe putih ning sing ora trima. Dulur-dulure, kula ra pun matur to. Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa. Pernah apane? Kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botoe Pandhawa. Pujanggane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan bebeda karo garwaning Prabu Puntadewa. Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datuloyo. Niku wis wajar. Wadon. Wah, edan. Iki bakal dadi perang. Kok merko aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke ngalake sayembara perang sapa sing cilik gedene ngunggul kuwi kadhedening Baladewa. Menang Hyang Wara Drupadi. Tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos. Oke. Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya ngene sampean niku sing ampuh ming pil. Kok pil? Pil ampuh. Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Darawati wonge cilik kanthet ngiyayet bringose nglergeni kupengke tiba tengen tumpange kok kupengke tumpange kuping kiwa tengen tangane cilik atose ra jamak ngantem sampean tek piyur modar saknalika niku Sencaki duwe godo jenenge godo si kuning utawa godo inten niku gedene ming sak lengan bayi. Tamake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Gunung we jugruk lho. Tenan iku. Kula yo duwe godhok tak tutuke Gunung Jugruk. Jugruk ki wonengen. Jabure ora. Niku Sencaki. Lah kowe ngomong ke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara. Ana telu. Sing nomor siji jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Naga Gini. Raden Antarja. Ya Raden Naga Bakindra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula. Merga niku putune dewaning ula. Niku rasah temandang nek wis mateng aji telapakan sampean didilat karo Antarja sampean mati. Lho. Meng telapakku, meng telapakan, meng telapakan. Dilat Antarja mati. Niku keampuane teng riku niku. Antarja iki, Antarja niku. Antarja niku. Liyane nomor loro Gatut Kaca. Niku piyayine dijadi teng pabrik Suralaya Rika. Niku ora menungso. Ning robot. Lho. Robot, robot, mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijadi teng Kawacandra Dimuka, balunge cupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis. Driji gunting. Weteng ceret. Bokong tong. Dramaan pacul. Terus apa untu gatri cangkem jeplakan tikus niku Gatotkaca ususe kabel niku galuk uyuwe edang kopi keringete banyu aki niku senengane nek gelut ngincer sirah anggere candak sirahe sikile mancal pundak duwek botol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kowe. Ora ngono kuwi tolong kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel kok. Niku tenan.
Sing nomor telu jenenge Antasena. Niku satriane ndugal kewarisan glelenge Raja Majamak, kancane Gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso ngganggo, ora iso tata krama. Nene wis temandang digdaya kliwat ikur. Ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk wonten ora modiar mbok kula nyembah selawe taun. Antasena niku, Antasena niku ora tau teng kasatriyan sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik, kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan ning angkringane Mbak Wito. Awan catilan bengi kelonan bayangan. Niku lho Antasena. Mula nek sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bujane kula bali nggawa bathang. Oh, bathange sapa? Bathangmu kuwi. Ngrekoso le ngedhok jugangan. Gok nun. Hak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandhiki Prabu Jaya Sudarga. Prabu Baladewa ora bakal wani karo aku najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngapa? Luwe nom tinimbang aku wong krang wong tuwa. Allah kalah karo wong nom. Nggih. Tontonan, Gok. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tuntang Prabu Jaya Sudarga. Atos-atos, atos-atos iki. Satrio kandhet ngeyet brengose ngulur geni kumpang, tumpange kuping iki weteng sawo. Setyaki wis Jaya Sudarga. Yo. Sing mburi wong unu-unu. Antasena ngapa? Kon ngamplengi wae piye? Lho lho. Ora ono apa-apa kon ngampleng iki lho. Jaya Sudarga ana parat. Ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi. Setyaki tekan kene minangka wakiling kanggo Prabu Mandura. Supaya kowe tak elingke, aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mung ijin tanpa ruwak. Sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Ngibarati kaya dene iwak kecemplung ing wuwu. Sulung mlebu geni, tangeh bakale urip mesti bakal tekaning pati. Mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko ki Baliyo. Baliyo aja mbok bajotake. Piye? Muni piye kowe? Apa mbok anggap aku loro saudan telu saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong jireng getih wedi mati? Setyaki. Tinimbangane aku bali tekan negara ing Parang Kencana. Ora mboyong wala Drupadi. Tugel janggaku aku mati kodok, mati sio. Lu neng kene ngadepi wong pirang-pirang. Nadian aku kalah, neng kalahku mati Perwira. Raja kaya manuk guwek ngene kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngeyel. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae. Ayo tang yo legane atiku. Ing. Tiba kandhep bayu atmaja ngira isang. Ngeling ana risang satriya Wiratantama. Oh. Hei. Biasane mampir cangkem kulum. Ayo ora biasa, aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu dilekke ngayal. Heeh. Bali ora, ora gelem bali. Kowe mesti mati neng kene. Kerubutan, ayo, aku ora wedi. Luang mati neng Ngamarta. Antasena pecah diasmu. Ties. Guajul raine. Ngletak. Mbok dilikono mati apa urip? Amuk dar. Ratu ming gleleng tok kok iki. Ah jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip. Dielingke yo lho. Ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Monggo Gusti monggo mumpung anget.
Kulaturi inget Gusti. Kulaturi inget Gusti. Monggo kulaturi emut. Monggo kulaturi ngemut Gusti. Emut. Emut. Ing. Tiba kantep bayu atmojo ngeling onori sang satrio wiro tamtomo. Wuhu. Ngeling onori satrio wiro tamtomo. Om. Kok nun. Wong ngamarto gelute urawani jadi jen. Ketitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing arso. Senjaki. Sing buri. Antasena. Yuk pulang yuk. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Senjaki wis karo Antasena kok. Sampean Senjaki siji wis antek. Kok tambah Antasena. Wah, sayane melangi. Tak coba nih kok, nggih. Ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipeksa, mengke ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula saku kan cangkem. Amundur. Nggih. Kula yo meng ngomong, ah saramu apa-apa. Ini begini ya, Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. Ini kula ngomongi karo sampean. Aja wani pisan-pisan karo Senjaki. Senjaki niku wong digdaya, wong kliwat tukur, antasena iku ya wong digdaya. Kowe mundur. Niki kula ngomongi karo sampean. Aja nganti wani pisan iki mundur. Iki. Mundur kowe. Cekel angel ra jamak-jamak. Mundur, mundur. Senjaki, ayo aja mlayu, maju lekari ngatiku. Oh!
dan ngerti wah edan wah wah wong jireng ketih wedi mati ngerubut karo aku ora wani jen bodhe jen apa kaya ngono kuwi watake satriya apa kaya ngono kuwi watake satriya pripun to enten apa gayeng tenan wah ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung ora mung tandangi jen dak ijen weruh bolong weruh Ratu Gustimu mungsu sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki sek nggon rai karo Antasena dugang jier. Candhak Antasena dugang garu kaca jier. Candhak kaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sampe naik dhewe mung ijen kaya wong geleleng-geleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur, Gatotkaca. Wah, mulo tangane atos ora jamak-jamak. Damangi sekali nggih, eh. Ora pon matur mau to sekali nggih. Ana sing wong isi sik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengkene saya nesu kabeh. Wah, wow, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur selamat. Rasa mbayong Wara Drupati. Ha kula niki sampean. Kandel ora. Ngeyel kok kandhani. Wah, kowe pandeng rawani ndelokke. Bali ra. Bali ora. Ora samboyong Simbok Wara Drupati. Konangan Antarsena nggo gatheng sinamu. Nggo gatheng mawon. Lah iya, lah iya. Ngayal kula niku wis ora kurang-kurang ning andani ya senengane ngayal ora jotos e wis ora. Kapokmu kapan kowe? Diomongi kok angel. Mung sura Antarsena kok arwani kanggo menang apa? Aku ya ora kurang lingelike kok andane ngaya jotos mawon mudharan. Nyepeleke. Sopo iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon Mbayong Wara Drupati. Utang kemira. Ah wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Modar kowe. Entar senae sepeleke. Mula aku nak kandani ndang mundur nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antarsena niku sencaki lho, tenan lho. Kula sing ngomongi lho, sencaki lho. Ah, lara tenang. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora aku yang ngomong langsung des. Nah. Sekalian, sekalian ndak ganjil mutar. Gleleng. Ora gung kowe kok ora to? Lho kanca sekake. Oh.
aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, wah dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, kula wis ngomongi Gatotkaca audu. Iki ya padha wae kan. Mudhar we. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angslup. Ora kok karo bilung kok manut kabeh kuwi lho. Ngomongi biyen niku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca antar-antarina ning kalahan. Oh. Iki sampean mboten gal Bali, anggone Gatotkaca lho. Nah niku ketok ya ngene wis meyut niku Gatotkaca niki. Niki angine wis kaya ngene niki Gatotkaca. La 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 la. Mutiar ora kowe. Waduh. Wah. Mutiar cocokmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku hooh. Wah, ora kompak iki. Mudar. Anggepe ora aku resen jaksa jombaya niku piye? Gok nun. Aku arep maju meneh. Milah domongi ngayal. Sampeyan mengke mati lho. Wis to, meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sopo kita lak cokot tekan ing pati. Yen kabeh wong amar lak cokot mati, ora terpati tak boyong. Kula kene duwe siung ngampuh. Kene duwe siung ngampuh. Niki mengkene nganti sencaki kita ah cokot mati. Sencaki ah cokot mati. Gadung ah cokot mati. Ondor ah cokot kabeh. Ondos ah cokot mati. Telek. Aduh ora. Akhirnya nek telek barang arep dicokot. Usah triko dadi telek barang to. Ya men apa-apa kar dicokot apa dicokot anjur ra bayar kok jurne kan bayar ora. Wong muni anggere ra bayar kok jur apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke cokot ra enak balekke. Oh anjur nekat kancane ra oman apa-apa. Cerewet minyo tajange dhewe ngomong ngamar to kok. Nggih. Narapati duwe nares Sora Kresna kalangkung kalangkung tresnani ro marang diaban loncinawi oh kowe Prabu piye ngaturaken ketiwasan lho ketiwasan piye Nalindro Prabu Jaya Sudarko pancen nyoto tindoyo sedaya para putra sami kaprajundhang sedaya para wedrin sami mundur awit kridhanipun Sang Prabu Jaya Sudarko nadan ingkang raihipun cokot kemawon pangraos kula panas badan kula wah iblis lan panemane jajalan sekretaning bawana wah
Joyo Sudarko saya ngewa-ewa geng yes mana Roto Manturo Prabu Pulau Tiba Enco minggan ku gateng sirahku parat gue. Gembelo sirahmu geleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Durawati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja adike ngadiku di kuno. Ayo. Kangge, iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Tata Mantura wenang Bhayangkara Durawati. Kangge, aku patenana. Piye? Kon mateni ya. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, saya katakan ya. Nyanyi saya katakan ya. Nyanyi saya katakan. Kowe iso nugel glune Baladewa, sasat iso njara langit. Oke, cokotan legane ngatiku. Hai. Hai. Jajaran arti iblis nanat manusia rata tenan. Wah, diapur yang kau ni kok dik doyok gugur apa dewi? Cokot dulu kau rata kipat ke tugel tenan. Wah, ngapa we? Mulut tadi wong yo josok geleleng. Owo dianggap sing dik doyok dewi polo dewo. Tiwas bengok bengok, nyumbari mungsuh, meng dicokot gon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek rata unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang, aja nganti mundur, mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh. Maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin nek cara aku isin. Maju meneh. Panuswari jajalat iblis anak. Dek. Jaya Sudarko. Menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Aku meguru karo kowe selawe taun lekane ngatiku. Ini markane patimu, Pak. Wonge aja gampang diobong. Wong mung dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora wedi. Inggih kula ngertos panjenengan mboten ajri kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba ora apa-apa. Ning kula kaget ngertosi, menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala. Lah kok Yai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jaya Sudarga nrimo ora bedah Negara Ngamarta? Gatotkaca, wonten timbalan. Mrene yo, Nger. Jaluk gawemu kowe gelem ya. Iya. Malah ingkang dawuh Prabu. Nadyan kadawan pejah kula nderek. Sisep sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa nanging kanggo supaya miljengake kelawan wakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Lho iya, ngestaken dawuh.
kebar Baduka manjika Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi, mengko tak weneke Prabu Sudarga kae mau. Lho iki. Mengko yen wis tekan negara Parang Kencana, yen Gendhaga iki dibuka sing prayitna ngati-ati tawati sing ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjika karo kanca. Lho iki, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik gandhung kanca. Sudarga. Nun sewu menika sinten? Ditepungake wae aku Nalindra Ndrawati kadange taruna Kaka Prabu Baladewa. Walah dal. Ih, sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Kemarengipun pados sundi? Menawa panjenenganipun terasaken anggenipun aduh atos sing balung kula ting kulit. Najan kula ijin tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu, Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Kaka Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu. Lho niki, lajeng paringipun Yai Prabu Darma Kusuma wis tusan karawan aku marengake Gendhaga isi Wara Drupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Wara Drupadi, mula banjur dlebokake ning jering Gendhaga. Waduh, waduh, walah dalah. Wah, ngaturakan panuhun ingin tanpa pepindan. Menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dateng kula. Marata gage sawangen, iki Gendhaga isi Wara Drupadi. Oh, iki, iki. Gawanen Bali. Aturna Prabu Patokol Bawarsari ya Prabu Kacepot. Lho niki, ngringane ngaten. Selak dados pengantu antuning sinuwun Prabu Kacepot kepareng Gendhaga bari kula boyong. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Mandra kula nyuwun pamit. Bo, ra caturan. Panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti ape-ape kok siji engkel nyokot gulukul. Lah ngene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya. Yo. Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung srimpet lakumu. Lah. Wong nyangoni kok kesandung srimpet. Eh mboten apa-apa. Kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinuwun Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga. Lho niki, lho niki. Wonten paring adaku. Tak kira graing iki Ai Semar ana sambung rapetin Alindra kemapan ana ing Parang Kencana iki, Dimas. Kenging menapa paduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh mekaten? Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang, upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah. Inggih. Kepareng paduka. Kowe lumarapun ing Karang Kadempel, tilik ana Ki Ai Semar ing nandhang raga. Lho iya. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Merga ana pengamuk ing utusan Nalindra saka ing Parang Kencana ingkang jeluk Prabu Kacepot. Lho nggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning sun iki mau. Arjuna, lho nggih, nah ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Kaka Prabu, aku tak nututi kelawan Gendhaga isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan sak pirangan putra-putra Pandhawa nggih ngestaken dawuh mangkarta Janaka nyuwun pamit Kaka Prabu Mandura nyuwun pamit ya surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka aja kaya bocah cilik jane sing dipenggalen niku napa to Pak nganti sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah
menggagas karo bapak kaya ngoten niku. Nek wonten pepinginan niku paring dawuh. Nek duwe gegayuhan niku ngendika mengke ben anak-anak niku sing iso piye carane supaya apa sing dikersake bapak niku asembadan, ya Tru? Heeh. Nek panjenengan menggalih lungane bagong-bagong niku rasa digagas, bocah niku ora tau oman. Mbok menawa bagong lunga niku mergo ana kencan semayan karo kancane terus dolan teng pundi lunga teng pundi sing adoh parane ra ya butuhke wektu le bali ta rasa dipenggalih bagong niku mboten ajeng kenging napa-napa mboten ajeng menika cah nekat bagong niku ora bakal ngelih ning dalan ora bakal menika ya duwe kepiyawean nyolong dadi ya ora bakal kapiran teng dalan niku mboten sah digagas. Nggih ya. Napa sing ngendikake Kang Garing niku ya didahar to, Pak. Nek bapak mboten kersa ngendika nandang lara, monggo kembange wong lara niku ming nuwun sewu, mboten nonten. Tekaning pati. Terus nek bapak pun mboten nonten marem penggalihe. Oh, malah dudukani karo dewa wong kewajibane minangka dadi pamomong durung rampung kok. Kandang golek dalaning pati niku namanipun gigi mongso gelak wanci niku mboten prayogi. Mula paring dawuh enten napa kersane napa men anak-anak niku kabeh do ngerti. Ampun kon meneng mawon ora mubah ora musik. Kaya ngoten niku rak mbebayani sing nyawang to, Pak. Miat langen ning kalanggiwan. Aklar pandan moncar om tinonder kekonang surem soro titahan padang kasoran pacaring purnaming kekono ing dereng antos paripurna kelurah Semar Badranaya kelurah Petruk kelurah Nolo Garing yang ngeripun sampe yang repo dateng kersanipun kilu Semar katrenjuk praptaning panengapan dora den jano karyo cingak sang yoporo pono kawan wau mulat poro sang Arjuna semuyokan kamanung sang om Atmara Sang Arjuna Esmenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang hayawataya ing Kakang Semar aja kaget aku ingkang prapta Kakang Nayantaka wilujeng Tandara iya Bagaring slamet tekaku wilujeng Den iya Petruk dak tampa bapakmu tansah kaya ngene Nala Garing. Nggih, wis nganti susah. Apa ora ana cara kanggo bapakmu gelem paring pangandikan? Wis ora iso niku angel, aleman kok niku. Nek carane bocah cilik niku aleman. Nganti jeleh lek kula ngepripe karo Petruk ya, Tru? Heeh. Muni mumet sithik dhisik wah sambate ngarwara. Mula coba aku tak matur karo bapakmu nulung. Nggih, dijajal mawon mboten apa-apa. Kakang Semar.
Kakang Noyontoko. Tangiyo Kakang Wruhanamu. Yenta Negara Ngamarta ketaman lelakon Kakang Semar. Ana swijining Nalindra Prapta ning Negara Ngamarta ingkang aran Jaya Sudarga ngayunake marang putri ya kuwi garwaning Koko Prabu Puntadewa. Mongko kanyata Jaya Sudarga mau dek sekti kalintang jayaning perang. Wekasan kabeh Senopati Ngamarta padha mundur. Tumuli samengko Kakang Mbok Woro Drupadi binoyong dening Jaya Sudarga katurake marang Nalindra ing parang kencana. Prabu Kacepot ya Prabu Patokol Bawursari. Kakang yen tanpa Kakang Semar kaya ngapa lelakoning para Pandhawa Kakang Nayantaka. Gunjang gancing langit kelap-lapaton. Lerkin sanging risang mawe gandrung kocap kacah itu nalika semanten. Dupi midanget wonten Nalindra ingkang jejuluk Prabu Kacepot ya Patokol Bawursari. Dadya gumregah Kyai Nayantaka mila gregah kaya wungu saka Nindra. Boten silih pamireng Ndara wau paring pangandikan Nalindra parang kencana Prabu Kacepot. Iya Semar. Nggih Prabu Patokol Bawursari. Iya pancen mengkono. Ingkang ngersake Ndara Drupadi. Iya Kakang Semar. Akrokane. Kok kaya ngerti sapa e, Pak? Wedhus-wedhus rasa do ngerti. Kuwi barang waras tak ngunake anake wedhus to. Pancen cebleng tenan kok. Sengit aku mau ya loro diripe ben mari barang mari anake dunekke wedhus. Iki sing marake kula waras. Karepe iki Kyai Semar piye den ampun kesuwen teng mriki. Awi dijujuk Negara Parangkencana kula tak ketemu karo sing jeneng Prabu Kacepot niku wau ndara. Semareka den prayetna sumure res. Dewa Bathara ya jagar pangestu kara. Jaya Sudarga. Iye. Kula ingkang sowan sinuwun. Persasar kaya ngenteni sileming uwuh. Kumambanging Sila Kresna. Inggih. Anggone ingsun ngarantu marang Praptanira Senopati Jaya Sudarga. Iye. Kok malah nggawa wadah jangan. Iki apa Jaya Sudarga? Iki. Sik, sabar. Cangkemmu kalah ro kenal pot. Iki. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menika gendhoga isi menapa ing paduka kajengaken. Maklut su. Kwalik. Maklut su. Maksud lu. Maksud lu? Nalika semanten sinuwun duta kalian kula menapa? Kowe dak utus supaya nyuwun putri saka Negara Ngamarta ingkang wangi Dewi Wara Drupadi. Menapa ing sampun paduka dawaken menika kasembadan panjongkonipun sinuwun Prabu Kacepot inggih Patokol Bawursari. Piye? Kasembadan panjangkanipun sinuwun Prabu Patokol Bawursari. Adalah Jaya Sudarga ora ujar ora kaul sesuk-sesuk tak gantung. Wong saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawakon malah digantung. Maksudku tak gantung jabatanmu. Jabatan Alendra dadi kadange taruna Prabu Jaya Patokol Darwanu Prasaja. Yo.
Kowe tak dadekke Ratu Gong Binathara. Inggih, matur sembah nuwun. Patih, wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu dadi RT. Waduh. RT menika jabatan ingkang aja ngemengke, gawe KTP, gawe apa-apa tanpa tanda tangan RT ora iso kelakon. Ungatna. Iki isih marang Drupadi temenan-anan. Inggih. Saestu sinuwun. Aduh. Jaya Sudarga, wonten dawuh. Nek pancen kaya ngono. Isine bayi kula Drupadi tenan. Coba tutuping gendaga iki copoten. Nek wara Drupadi tenan tak tubruk, tak gendong nyemot, tak gawa ning tilamrum Jaya Sudarga. Nyat tangan ning kalangguan. Aglar pandan moncar tina lir kekonang. Surum soro titan padang kasor lan bajari purnameng kegono dasari mongso katigo ing sigar sambuka tutuping gendoko sang Jaya Sudarga paradiring salebeting gendoko raden Gatutko camet aji noronto kanggundeli punang tutup temah datan kawo sambuka tutuping gendoko kagiat kadrekasan Prabu Jaya Sudarga wau. Sawu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono sinuwun. Nyataripun tutup lo bikak mboten saged. Goblok. Wong isih kekancingan ngene kok dibuka. Mika mboten nonton kancingipun. Nek ngono pancen pinesti swara Drupadi rada aleman. Iye. Jaluk sing buka panjenengan ingsun. Rada mundur Jaya Sudarga. Iki kok nek tak buka Drupadi ngetok waktu bro. Iye. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata. Sumangganipun badhe mbukak tutuping gendaga menika. Iya, njaluk pangestumu ya. Niki. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing binukak tutuping gendaga. Klakon kabukak punang gendaga nalika semanten tanggaping gati risang Garukaca. Kemutan dawuh timbalanipun ingkang wau ing Darawati. Sigra nyaut Prabu Patokol bawa sarden beto ngambak dir kantor paket Prabu Jaya Sudarga. Para Drupadi. Halo. Para Drupadi kowe ndelik nanti para Drupadi. Wah! Bola tangkar pete. Bola. Singa parang, utek-utek macan turu. Gatot Kaca, kasinggihan. Wis bisa bali ana ing kene. Pun wae ingkang nututi karo playuning Jaya Sudarga. Kula sampun saged mikut Prabu Kajeput iki Prabu Patokol Bawursari. Namung nyatanipun kekiyatanipun ngedapi-dapi kula dipun buang
ngantos dawah wonten ngajianipun Wau Prabu Ndarawati. Loh. Lah kok edan temen? Ing ngatasé kowe kuwi iki satriya babaran kayiwangan. Mungsa Prabu Kacepet kok iso dikipatake? Nyatanipun mekaten. Werku dora njajal ora? Ya apa dapure. Gendaga jarene isine Dra Drupadi jebul isine satriya sing iso nglentik tanpa sutang mabur tanpa lar sing duwe satriya sing duwe caping gunung saben bengi nyawang kono caping Basunanda trumpa padha kacerma kotang ukuran 35. Andi, menung sana. Amo Suramrata, Jamrata. Iki sapa ngaglan ing arep aku, Raden Werkudara. Wah, ngerti karo aku. Ngerti aja mung kowe. Bapakmu aku ngerti. Sapa bapakku? Prabu Pandhu Dewayana. Mbahmu aku ngerti. Sapa mbah? Abiyasa. Bapak menang ngerti. Sapa? Palasara. Mbahku. Li sak dhuure Palasara pala kependem. Pala kesimbar, pala gumantung, kudus. Ora kenane suwar kudara. Wah, kaya aku tau krungu swara iki. Krungan-krunganen kowe. Wah, kowe ngalahke Gatotkaca. Bapakne ora trima. Mbahne kon melu sisane kene. Apa tak kon males kok ngambung pupu. Wah, dicipok. Nanti abang kaya ngene. Ora ilang-ilang. Bayarimpi mesti nesu. Kalah to? Kalah, mundura. Wah, edan dapure kaya wungkal menangan. Ora pati nduga mono jane wong iki kaya ngapa to? Gedabikan merono mrene iki ngapa suka-suka aku nek ora gedabikan rasane awak kurang sehat. Ayo ndi kae mau sing gunake kukune arep nyubles wetengku
weteng kaya ngene cubres nganggo kuku. Sapa iki? Takon karo aku, Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Hala. Kresna bojomu telu, hala. Konangan kowe saiki. Kresna bojone telu. Rukmini Setyabhuma Jembatan Ancol. Jembawati. Heeh, Jembawati. Ya. Anu apa wae? Lho mesine aku mbelani adikku Werkudara. Werkudara adimu to? Iya no. Kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu wae? Lho. Wong gelut kok nganggo mah ngono barang iki. Sing nawedani apamu? Kendhi toyot mimang kadangul dewa. Ora ngalake karo Prabu Kacepet, ya Prabu Patokol aja kuwalik. Prabu Patokol aja kuwalik. Aja Prabu Pakon Patokol. Ya. Tiban senjata cakra pecah dadamu tibano, tibano mati dening aku e. Maksudnya mune tiban jatuh cokro kok minggat wong kena jireng gerti wedi mati ya kaya ngono kuwi. Ayo wong ngamarta ora meneke Drupadi nang pelukane Prabu Kacepet lali e sungsang bawana balik kaya anu ngamarta. Wis walu ya normal temajati. Ah, pengestunipun sampun. Kula suntekke kok niki, Pak. Kula mung kelangan karo kelangenan kula, Ndara. Lho, kelangenanmu sapa? Napa sampean boten mriksa? Nek sing loro niki rak mung anak kula angkat, nek kelangenan kula ora. Sampean sampun ngerti to karep kula? Lah kaya apa? Kelangenanmu ngamuk kaya apa? Pundi? Neng kono? Lolo, Gareng Petro. Adimu kaya cekelen ganene. Gih, sing kaya tahan bawa, gih. Fakir miskin. Wah, rombongan kere. Kok medhoke karo aku apa anggemmu kowe iso menang karo aku, ha? Iki sing jeneng Gareng, iki sing jeneng Tripuk. Wedhus kok iso dadi kaya ngono ya terus gleleng tenane. Sandangane ya mas-masan kaya ngono. Loh, orang kaya padha kecah tipis. Rak Bagong to. Ush. Ngawur Bagong sapa? Sok kenal kowe. Kowe iki wong mlarat kang gelem ketemu wong sugih sok kenal. Sok akrab padure mung golek sandang pangan. Ana. Oh, minggir iki dudu kelase kelasmu. Kowe kelas ekonomi lemah. Iki kelas sing para her-her. Kelas sing para priayi-priayi. Ora kelas kere kaya ngono kuwi. Mudar dening aku. Nutuk aku kowe. Lar.
Gogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tua dhewe, lusuh dhewe. Blekudek dhewe. Awakku bali seger. Awakku bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning lokro kendo saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngono aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang e. Nek omong waton jeplak cangkem. Pedus tenan kok. Kok iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak eling. Ngapa to aku ya digetak. Kowe ora menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang opo? Ora sudi dadi. Mikir. Ayo kana-kana do turu nang emper toko kana. Mikir. Aku ora omong karo wong kene-kene, mikir. Ana do turu nang isor kretek ana kene. Edian. Nglarake ati tenan ya, terus ya ben. Iya, golek anggere. Ngopo kowe dang apa? Nyo. Ya iki ketuane kere kuwi sing jenenge kowe. Ah, tambani, heeh. 100 go wong telu, rung taune gedhe 100 ta kowe? Rumahnya kerja catur tu, catur kerja nulis abang, nulis lima. Betina mengewan. So tenang. Bapak ni dikuyok-kuyok. Kue salin orang kue, salin piye, salin dengkulmu melacat. Kue rasa salin di tenonoi, tak ajar dewi. Lo, wani mbek aku. Sing lawat dene apamu? Kuwi ngoni-ngon muter welu terus drapah kowe sing kalah-kalah. Aku dadi kowe arep mungsuh karo aku. Arep piye? Kowe arep gunake kekuatan apa karo Prabu Kacepet ya Prabu Patokol Bawarsari. Ngejigur rambune nek apamu kapan kowe? Bapak iki sepeleke. Ayo ndang gawes. Ndang. Ndang gawes. Wah, apamu kapan kowe? Ha wong arisan iso semaput kabeh kok. Ora diden kemer. Babar sejatine wujud. Nak kekere-kere terus pak terus. Terus pak. Waduh. Raine biru erem. Lek
Eh? Waduh, ayo keracunan nek kuwi. Bagong tenan malah keracunan piye, Tru? Wis ben nggih wae, ora apa-apa ora. Aduh. Walah, walah. Kaya mabuk perjalanan ya, Tru? Wedan ana. Bapak saking tresnane karo Bagong tinggal lunga Bagong nganti loro ya. Aduh. Ayo gek waras. Waras cengelmu. Kebangetan nek kowe pang nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning. Kono ganti kono. Eh cerewet rasa dadak ganti ben. Engko ora garing dhewe. Luwih medeni iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Pol. Jane yo sirku yo mah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, pate senopatiku sing penting iki kok ora takon ganti ndak malah dadi kaya ngono terus ngono kosong. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik iki ya diwenangake gayuh derajat sing dhuwur. Merga ketrima karo rane menungsa iki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kalau mangsa iso tekan pucuk gunung, kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Cikalo jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti. Inggih. Ayo, gak kondur neng kasatria bersilo geni. Kendali soto kira, oh ada kendali. Lali ya, aku tak kira neng bisa apa. Mana kondur neng kendali soto? Nodigi. Baragudara wasamai, Baragudara. Ratu Gustiku tekaning pati belakno. Wah, kowe kudu mati. Wah! Oh! Eh! Kowe! Arsa madangi jagat tumungo-mungo paneng sapucaing wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung sedaya sampun paripurna wiwit purwa madya lan busananipun kali sing sambi kala nir ing rubeda mugi-mugi sedaya katentreman kabagas kewarasan kanikmatan karukunan sedaya sumandika dhateng sanak kadang kula ing sami lenggah wonten ing palbabang mriki tansah sengkut gumregut tangipun gotong royong saengga mujudaken desa ingkang sae
lan saged migunani tumraping para kawulanipun. Yo. Purnaning gati Sura Sudira jaining Kangrat Swa Brasta tengaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samyo pinanggih, Ndara.